Berarti sekarang itu pupuk langka. Langka, langka. Wah. Mau enggak tak kasih solusi? Solusinya apa, Mas? Wah. Koporani. Pokoknya enggak tekok kene nggo bagor. Gue bakor madai dewi. Wah, ya. Nek ming sekarang rata kon bayar. Wah, cocok. Itu kok kan ya bayar, Pak Di. Wah, ya yo sing ra bayar juga. Ayo saiki mumpung. Ah, mumpung lagi pada mau bikin. Ayo, ayo Pak Se. Nanti tapi nanti teman-teman sedulur-sedulur petani dikasih tahu carane ngene iki ya. Ya engko sene aku wis cocok ya to. Iya to. Ah, iki ngene Pak Se. Ya ya ya. Bahan gawe pupuk iki mung gampang nang toko pertanian ya ono. Ono. Ah, iki EM4 pertanian iki jane ora oleh do mung mule ngono kuwi to mesin obate iki obate sing go pengurep bakteri iki anjrone bakteri Pak sih bakteri lah iki engko tak pakani nganggo tetes tebu iki tetes tebu ale oleh no iki iki nang toko pertanian ya ana nggon toko peternakan ya ana tuku ya bro tuku opo-opo iki saiki tuku iya ya ya. Ora ana barang gratis. Ngono kuwi. Iki carane. Nek kirang isine tak isi 20 liter. Ha iki meng nganggo patang tutup botol iki EM4-e. Iki. Dadi sampean 20 liter. Kan ukurane kira-kira sak tangki. Kuwi patang tutup botol iki. Jur di tambahi tetes gunane tetes tebu kan rasanya iki legi tau rasane mau piye wis iki oh, didelak yo enak Pak sih oh, ya ora mendemi to oh ya Pak iki legi oh ya percaya aku aku berarti nek legi sak gelas wae iki sak gelas kaya ngerti-ngerti aku iki oh eh sak karo sinau karo juragane oh ya iki jenenge wae 10 menit antare pokoknya 10 menit lek keperduse. Jadi E4 dicampur patang tutup. Nah iki mung 20 liter. Yo, jadi gini segelas kira-kira segelas. Segelas ya. Ku butuh sithik umpama ora apa-apa. Yo ora apa-apa. Kancung dhewe. Dhewe. Ya dhewe ra apa. Nah, terus iki mengko nek wis jadu-adu ngene iki larem sedelo. Yo. Antara 10 menit kuwi mengko dilebokke tangki, tangkine gorene zoom. Sungkir ono. Aku main kro-kro iso tadi telung bis kae. Wong pangan kene alate nganggo bis. Sing wis resik iki dadi ne. Yo. Wah, ya kudu ora kan ya ya reket apa-apa ya. Arep ra apa-apa kene. Arep intil kene. Thank you.
Lagi ini Pak Se, ikan wis campur. Wis campur kabeh to, kabeh wis bahan baku wis dicampur kabeh dadi siji. Iki siap digawe. Acarane gawe. Dicajak, Dor. Iki acarane gawe ngene Pak Se. Dileboke kabeh. Disambi dicajak karo olahraga. Iki Dor. Macet apa opo iki? Macet. Macet apa opo? Kudu macet. Macet. Iya. Karena aku di dewi tuh iki. Ada sing ijak aku lak gelis. Iya. Iki kudu kebak padet. Iki kudu kebak padet. Supaya nih dadi ora meng melelo ditumpuk iki. Kudu madet tenan. Dino piro suwene? Selikur dino. Lagi nak sini lagi, get dan ditutup plastik. Iki tutu kandel yo. Nek cara saiki tuku yo plastik dupi kuwi. Nek ora ana dupi, nganggo plastik mulsa. Coba saiki angel lele. Sudah melihat toh? Wah, carane mudah toh? Nek ketoke ya ning karang memori ini mbuh kene iki mau, iki mau E4 tetes E4 sama tetes tebu tambah air saja. Terus bahan-bahane utamane sampah-sampah daun sama limbah ternak. Nah, umpamane iki ra kene ra berpedos ya toh, penak toh. Umpamane dilelah kuwi diganti liyo saka wuh-wuh liyane yo apik nek nek indile cedhak to mesti mesti jalur rene wong kita kaya wong dhewe wedhus ora do anu wis pokoke iso ya pokoke bandingane dikok intine awak dhewe swasembada pupuk supaya alam Indonesia tambah apik. Nah, iki semoga-moga cara sederhana iki iso bantu pemerintah, Pak Se. Iya. Nah, para petani, kanca-kanca petani, muga hasil pertaniane apik. Muga nang ngalas muncul pelut meneh. Iya. Tak ngono to, Pak Se? Ah, Jum. Bisa ngirit keuangan ya toh. Lho Pak Di, nyuwun tulung. Oh iya iya. Kowe karo ewang lho sapa iso oleh welut. Sik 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 sejung. Apa sih? Apa? Wis ngene iki kenceng Pak Se. Kenceng Pak Se. Ya. Wis. Aku mengkari nunggu selikur dino. Tani Pak Se kok rata teko-teko ya cuma wis tak hampiri, Jung. Wah, gak racido iku. Ya sida cuma wis tak hampiri. Muni gek arep benake pompa banyu. Oh, wis amene awan ngene kok. Nang ya ora apa-apa Jung, karena aku kebacut janji karo Pak Se kuwi. Pak Se lah ketua kelompok tani Arum Madya kuwi nang Sumber Arum. Aku ben iso nular-nularke ilmu gawe pupuk kok ngene iki, pupuk fermentasi ngene iki ben dienggo paling ora bantu le tuku pupuk kimia. Dadi oke setitik ya ben iso nggo nyuburke tanah-tanah sing wis tandus langsung. Nah, miturut kowe teko ora iki Pak Sing kok iki? Pak Sing iki ya wonge kaya rada sibuk ya, Pak ya. Yo pancen sibuk pancenan. Neng piye wong mau wis muni sago ngono ya ora ono ngono kuwi. Lah janjian ya berarti wong ya pakem kok Pak wong iki Pak. Engko malah edan nek pakem iki. Wong maksudnya nek kena di nganu lho omongane Pak. Oh iya. Ngene wae ya Pak. Kayak piye pikirane ya ketua dadi yo. Do diguguh karo anak buah. Ya. Ampun kok yo rutek koyo ngene. Wah, oh, aku apa, Jum? Injan sik akeh Pak Se. Lho, sing tuku kancane. Kene.
Ampun, Bro. Monggo. Ngene Pak Se, iki aku sesuai janjine karo sampean to. Iku wis genep 21 dina le gawe pupuk fermentasi iki. Ah, bareng-bareng dibuka didili dadine kaya ngopo. Nek pancen kowe wis dadi apik tenan, lah iso tok tularke nang sedulur-sedulur ben do reko-reko gawean kong iki. Ha iki sampean gandeng sampean iki ketua kelompok Aromadia Sumber Arum kene. Ah sampean sing buka jajal bukaan ku tak dikira sak reko-reko dhewe. Iki yo gaweanmu wingi kae. Ya kon ngene iki ya Pak De. Ayo kan aku jadi selikur dino ya. Wah masih tak parah nih wong. Janjil. Gini jika patul gini jajal gini. Serius tenang. Ya rak jadi ape toh Pak Se. Oh lendut toh San. Rabu patul ini longko tenang gak ya aku sing jadi. Iki hasilnya ngene iki Pak Se. Takonan. Wis ora mampu tetep dadi. Oh. Iki wis hasil fermentasi ini iki. Iki ngene iki. Wis kena dienggo pupuk wis ora mateni wit, wis ora nglanaske Pak Se. Panas ya. Yo wis. Loh, awane ora ana panase. Istilahe pupuk iki wis dadi Pak Se. Lho tak dumuk. Oh, ora ana panase. Oh iya. Iki mesti cocok tenan iki. Ah, iki berarti legegawane dhewe dadi kena dienggo pupuk samumbarang wit-witan. Ya to, Mas? Aiki, go aku oleh go Bali ora iki? Walah, oleh Pak Se. Wong lehmu gawe kok tak go Bali ya oleh kok. Wis bagor wae. Lho kok meneh sebagor. Sing cedhak iki ngene, Bu. Lah aku tak go contoh to. Nggih, kanca-kanca ku nek wis ngerti temenan, ha wingi nek ming ngerti nang apa ya gampangane kan ming tak omongi ge. Ah, nah iso ora. Nek iki buktine ono. Ono. Wih wadah bagori Pak Jung, kok main gopak sih? Tolong wadahnya. Aku liane juga pupuk awake dhewe. Juga pupuk wis gedang-gedang sing wis tandur-tandur kae. Sing maune barang jenis sih saiki dadi apik. Kalau bakal ketulitan rabu, nak iso gawe dirimu, ya kan? Iya. Besok Gianto nang ngablak yang gawe ngene iki, gio jomeng mengewangi wae, gawe diwe, wae. Bahannya gaya onton ya, Pak? Bahannya kono ya oke. Duwe limbah-limbah pertanian kaya to gawe ngene iki ya kena. Bangsane pepelan lubis, pepelan bangkul barang ono kae kena. Tiang petani niku panen bahan pokoke ngene iki to Pak, rabu to Pak? Iya. Kudu duwe rabu. Nggih. Wis pasti iki tetep bukti wis dadi ya. Wis tetep. Yo, dadi sesuk kena diu. Omong-omongane ketemu kancane nang sawah utawa nang kebon. Kumpulan apa ngomongke kok ngene iki ra wis to mbuktekake dhewe. Dadi ora mung ngobrol. Ora mung ngomong sro nek wis mbuktekake dhewe nek pupuke organik ya dadi. Wis iki. Nggih. Sabot-sabot iki ngene anu.